Ah!
Bang Jack, Bisa. Badame, gua lah. Langsung tangane, gak pengaruh ya. Jagane lho. Wong salah ngarepe kene, ngarepe gak apa-apa budak. Ngarepe, wong budak. Kita ngarep tok, aku keinggan. Budak ya. Budak apa apa? Ngarep tok karo sol. Malah enteng ngono. Yo. Cek. Siji, loro. Naik terus. Mundur. Ayo mundur. Gak nyantol sih ngarep. Nyantol. Up. Ayo, terus. Dalam coy. Nah. Up.